Wilujeng dalu jeng Lusitasari. Wilujeng dalu Mas Eko Presdianto. Wah, jan priyayi kok le. Sampai kangen kula oh, nggih kula ngaten kok jan. Tambah laris mawon ta? Alhamdulillah pangestunipun, pandonganipun. Panjenenganmu lak sehat-sehat mawon to? Sehat mawon, alhamdulillah mboten enten alangan setunggal menapa, nggih gliak-gliak niki radi arang-arang. Panjenengan pranggih sami nggih Mas nggih kathah kegiatan sangat. Oh nggih. Ning awake dhewe sebagai seniman seniwati harus profesional untuk menyuguhkan yang terbaik bagi para warga. Niku Mas kados mekaten niku kerja diuri-uri. Kita itu bekerja harus profesional. Nggih to? Mboten kata lumpen dalu niki kula aturaken matur sembah nuwun Bapak Ibu tuan rumah sampun ninggali Mas Eko sak kanca. Mugi sedaya tansah kalimpaken rezeki ingkang kathah. Mboten kata lumpen manten kekalih. Kowe kok malah meneng ae to kowe iki? Heh? Kowe kok malah meneng? Lah penak lho Dik. Ayo Mas aku. Niki mboten kula panjenengan mawon, Mbak. Nggih. Termasuk enten niki kadang panjenengan Mas. Mas sinten? Mas Yuda, Mas Percil. Apa lho jane? Temitinamu lho apik era cintane. Lah kaya ngene iki tukune ning ndi ya, Mbak? Kok iso kaya ngene mleni kaya ngene bae, Dik. Iki nek demek yo demek, mak karo Mbak Yune rumangsaku ya. Wong iki Pak Jan. oh ane karo Mbak Yune ra ndek duka di. Ra ndek duka kowe jenenge. Lah aku dikon malah jeri ya kon mek ngono kuwi ya. Wong aku sik arep ngucapne selamat karo Mbak Niken karo Mas Priyo. Dadi temanten anyar rene ngundang aku karo awakmu. Lah kok kowe mau dapat cicilan karo gajah wong tua. Wah, upamu ayu aku seneng. Upamu ayu aku gak seneng. Lah ngono. Adewe iki kudu ngaturne matur nuwun lek Mbak niki mau adewe rene mergo permintaan Mbak Niken karo Mas Priyo. Ditimbali karo Bu sapa mau? Ibu Tasmi. Tasmi. Kakek Semi kan tukul. Oh iya. Iya toh. Bu Tasmi. Mbak Lucy yo anu tandurane sampean tukul ya Mbak ning Mbak. Apa? Capare sampean ning Mas. Wah, capar kula dawa-dawa. Bae. Apik no. Dawa enek 2 kilo kok dawa. Kok seru. Sampeyan mau jam pira kok kene, Mbak? Ya jam 7, Dek. Nyapa ra telepon aku? Ngapa? Nyapa telepon. Lah pendu HP. Oh enggak. Lah kok kon telepon Tanggoku nak ya iso lek yo ngomongi aku. Modele kok ya. Niki kathah sanget sing berkahi dalu niki Mas Eko. Penggemar jenengan kathah kali Mas Pertil niki kanca-kanca saking Facebook nggih sami rawuh. Sugeng rawuh sedaya mawon. Piye kabare Mas Pertil? Sehat. Sampeyan pirang-pirang dina tak enteni jere iki kapanane alun-alun tulung aku. Iya to. Saiki kok malah ketemu ning kene. Sesuk ya sik kepenuk to. Anu kepethuk to. Petok. Bojomu sik penak to? Loh, sapa sing ngomong ra penak anake telu saiki ra penak piye? Piye? Tegese iki rumba-rumbu awake rada gak penak ngono lho. Lah ngono ngote kok bojomu penak. Kowe enak. Gak roh. Ngeyel lah diomongi Mbak Lucy. Karo iki penak ndi? Ya mbah urung tau. Maksudnya suarane iki lho. Ora suarane penak iki, tapi apik bojoku. Apa suarane Mbak Lucy? Ter. Suara piye lek nyuara? Apa nek lagu dangdut wis? Piye? Apa suarane ter. Kok gembreng keterak kucing kok. Kuwi Mbak Lucy. Aku enak apane jane lek Mbak Lucy apa seneng aku ning kene iki. Gak seneng karo sindan-sindan sing meniki. Lho. Ora seneng karo aku. Ora seneng kowe. Kowe ora seneng to karo Mbak Lucy. Rumaksamu apa? Rumangsamu apa? Jangkrik kuwi kancane sapa to iki jane iki? Kuwi kancaku lho. Lah iya. Lah tapi nyapa ngampleng aku? Aku marah yo. Wong musuhe kene lho, mosok bendina aku dinyeki jarene gak wani karo wong wedok. Iki saiki saya buktikan pada malam hari ini di rumahnya Bu Tasmi. Seminar. Tasmi. Ayo. Weh. Jangan katakan kepada yang lain. Bahwa saya adalah Percil Satria Baja Hitam. Apa bocah iki jane? Iki ben ngerti aja. Wong ben wedi Dik. Alah, aja nyepelekne kowe karo wong lanang. Dina ben ngomong mesti dingenekne. Nek kancane ngene terus mbok ngenekne. Padahal gak keri ya kancane. Larang Brambang timbang Lombok. Larang wong lanang, Nduk, timbangane wong wedok rungokno. Agustus Januari. Putus nggak putus hari ini. Dunia tidak selebar Kathok kolor. Alah. Anu Daun kelor, Dik. Kembang klepu. Anu piye Dek, Dek? Hilang satu dapat mbokmu. 1000.
Alah, rumangsamu apa? Rumangsamu apa telus? Seram mageri. Heeh. Nyeklekno kapit. Ora nyegeri ra duwe duit awakmu kuwi lho. Alah. Kaya pinter-pinter dhewe, kaya ayu-ayu dhewe. Ayo dhewe. Mandak raiku kaya tungkakmu. Mandak jangkrik kleru kuwi. Wonge ben wedi. Mandak raiku kaya tungkakmu. Alah. Aja nakmu meneng ae. Ayo. Maksamu apa? Tonjolkan. Alah. Piye. Kowe lek Mbok aku kira aku ngomong mledinge ora oleh. Ora Aku oleh, mau no. menunjukkan kesopanan karo bendorku kae iki majikane awake dhewe bengi iki. Saiki kon ngejok ning ngarep piye? Lho, Piye Mas? Lho, Kon ngene iki. Lho. Sugeng dalu Mas Percil. Piye kabarmu? Ayo, Cek. Ngono lho Dewi lho, Cek. Lah kleru wae. Lah kaya ngono lho, Cek. Lah masa langsung ngecil langsung. Piye lah ngomong piye kudune piye? Arep ora mundur lah, majune sithik ae. Sugeng dalu Mas Percil, Mas Sudah dong. Eh, Kan yo ngono. Madepe rene, Dangu mboten pinanggih pripun kepripun. Kan yo ngono to, Ya nah. Panjenengan sehat namun kata rezekinipun nggih. Wingke wis balik ping 4 lho ning jeding. Ya. Nyapa? Ya ngono kuwi pokoke. Ya ngono teko Abu Semi lek sop itu wujud sopan santun. Oh, berarti lak sopan iku kudune ngene. Berarti sesuk anakku takon mlaku mun 1000 lho bapak mbok menawi kula. Oh, sopan iki berarti menurut tuamu kan sopan Sopan apa? Bendina ngene terus. Kae setruk goblok. Wah, setruk. Cara genah. Kuwi mbok teko Abu Guru ngendi ya bener. Menengo. Piye kabare Mas Eko? Lah, Kira ketemu. akhirnya Pak Eko, Pak Eko piye? Pak Eko terus karepe ndalang. Lah iya lho, sekarang mungkin pokoknya Masa Pak Eko? Wah, itu mlaku ning ngono masamu. Aku arep omongan serius karo Mbak Lucy. Nggih, siap. Dalem Mas. Priyayi putri kaya Mbak Lucy ndak kena dikasar, Mas. Sanajan ketoke bruak-bruak ning atine halus. Wanita itu harus disentuh dengan kelembutan. Nah, lah ya ora ya dhuwit kuwi lak cara aku lembutan apa kayak lembut ra nek dhuwit om bathok apa. wong lanang ki ndek rambute potongane ning dawa nalare, tapi nek wong wedok ki dawa rambute tapi cendhek nalare. Iya. Kowe lek ngono kuwi jenenge menghancurkan nama wong wedok. Ora kabeh iki wong wedok mata duwiten ngerti apa ora? Waplok ngono Ngerti apa ora? Waplok ngono ben. Roku ngono kuwi ya. Roku ngono kuwi ngono kuwi. Berarti sing mbok tengone bedina ngono. Lecehan ngono kuwi. Sorry lek bagine Rusi Brahman le. Apa? Wah, gak apa-apa golek tempe duwe layak gitu. Ya wonten jangkrik. Nggih, wonten dawuh pripun Mas? Lecehan kowe. Malah neh. Andi. Apa lho kowe kok ngablek mburi ngarep geni yo? Hei, Ngarep lho nek wani. Ha, lah hei. Ngawur. Aku ora wani. Trah bodong lama karo aku kene. Bocah iki ora Apa dikira aku ra wani modelmu kaya Mbakku, nah, mbakku. Lah tak ndak gelak. jenengan iki melu-melu goblak. Loh, Wonten dawuh aku napa, ora ya Mas? butuh gizi. Oh, alah nggih. Leres, Mas. isi jare. Pak Eko ya jane ngenes Sampere cukup debok. cukup debake cukup lah sampean iki. Badhe dawuh menapa Mas Eko? Kula niki lek ketemu panjenengan iki rumangsaku kaya ketemu seseorang sing biyen ora tau ketemu. Kangen ngono lho maksudku. Demit no berarti. Tegese dulur suwi sing ora ketemu. Oh, Wonten lho, Mbak nggih. Lucy. Sami kula nggih kangen kalih panjenengan. Mula lek Mas. panjenengan kuwi rembukan kalih kula empun digugu coro loro nika. Wah, nggih niku kula mboten kula gugu para kethek-kethek menika. Nggih. Nggih. Anu ya, Niki Dik. badhe dawuh. Ya, Pak. napa? Anjene bose coro karo bose kethek ya ning kene kabeh. Lah kan mburi wae kancaku. Iki terus Mas, Monggo dherekaken. aku arep pengen jajal jeng Lucy Tasari Lucy Brahman iki nganggo gelang alit. Oh, Nggih, sae. siap. Iso apa? Sae nek Mbak Lucy gelang alit. Dudoke yen Mbak Lucy iki serba bisa. Serba bisa. Gandenge Mas Pertil kenapa kok gelang alit? Mergo Mas Pertil iki orang Banyuwangi. Nah, Ya, orang Banyuwangi kudu Banyuwangeni. Wong sama- Ponorogo kudu Monorogoni. Monorogoni. Awakmu kok wong Ngawi Kudu bisa Banyuwangeni, Dik. Ya, ya, ya. Kowe wong Banyuwangi ya. Lah ya, aku wong Banyuwangi. Kudu bisa Banyuwangeni. Iki wong Ponorogo. Monoragani. Awakmu wong Ngawi. Nek Budewi kudu iso nulung agungi. Aku teko Ngawi lho aku. Saya aja omong iki Mas Percil. Contohno, iki wong Ngawi kudu iso budayane wong Banyuwangi itu termasuk budayane wong Jawa Timur to. Nggih. Dadi kudu belajar iki yo anu rakur dadi koordinator contohno Iso, contohno. iso aku. Apa? Iso. Slendro, Pak. Iso ae. Katen. Oke. Tengah. Tengah. Iki lho setengah. Kurang nengah. Kene. Lho, Aja ning kono-kono lho, ning kono lho, pojokane. Aja ngawur. Kene.
Ya, ning kono niki jengleng sampean membiat mayon Mas Yuda ben Sing jengleng. Oh iya iya. Membiat mayon. Membiat mayun ki lho. Jengleng alam Banyuwanginan. Ya ngono iki. Membiat mayun. Iya ya. Sing lek kumarai ki lho. Mambiat mayung emang. Hey, ho. Sing masuk. Ini Oh, iki jengleng Banyuwangen kok. Terus no, terus Mbak sayang, cantik. Dadi ora mung caping gunungan iki. Banyuwangen saged. Iya. Uluk ayo. iki jenenge awakmu apa Aku sik ben roh. Iya. Contonane cedhik nah aku ben. Iso wae. Iso wae. Ya iso nak trimo Kuat ngono. ora? Alah, kecil. Apa nak trimo ngono tok kok. Gandeng belah ambiangan. Apa lo? Kena ora? Enggak kena kita sik ya menang sik kono. Deloken to, Mas? Ndek sore tak nggo po enak lho tak. Kurang resik awakmu ten. Nyerah. Nyerah. Hey! Wah, Indo no Indo. Dua, isa. Ora sing wedok paling kita jek lho. Iya no. Lah kaya malu kesut. Tadae akeh niki. Alah iki tenan iki. Wah, ngalung-ngalung pokoke. Kabemu. Bir mau, Dik, bir mau. Nuswara. Hai! Nuswara Radian. Ho, he, ha, he. Yo, ayo. Ampun. Ayo, Dek. Alah. Iya, Dek. Kok gak kena nyapa dah? Ora kena tuh. Hei. Kok kena rono. Berarti kena nggon kuwi awakmu. Iki lho eksprasine dijengleng malah mendolo. Susi diceklek yo ora ngablak lambene. Wah. Seneng malah tak jeneng seneng ledek lambene malah dijokne lho. Pas lho, Dek. Meh kena sithik kecakot mah. Wah, ekspresine ki yo ngono kudune ki yo. Lah kok lho. Panganan opo? Sedek aku jan rada isa. Wah, Mbak Lucy lho panganan Lah iya ki ekspresine lho. Panganan opo kuwi? tandang tenteng.